Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Wa mislu dalika Wa mislu dalika utawi padhane mengkono-mengkono Ibrahim bin Adham Amis Rudali utawi padani mengkono mengkono Ibrahim bin Adham ikuma perkoro wako akang tumi bopo ma lil Fudel bin Iyadin kedue Imam Fudel bin Iyad rahimahullah karena ono sopo Fudel bin Iyad iku jalisan lungguh wah halis hais wijine futhel film Masjidil Haro ing dalam Masjidil Haram Fajaan nuli teka Ilahi maring futhel sapa akun sedulur lahu keduwe futhel Billahi eng eng dalam Allah taala halimul sapa Allah Faqalanuli ngendika lahu maring ah sapa alhudailu fudel mau utawi apa iku jaateka apa ma bika kelawan sirah kala ngucap sapa ah al Almu almuani al satu Utawi Ngaring-ngaringi Ya Ya Abang Alihe He Abang Ali Iku almuana mua na satu Ngaring-ngaringi Ya Abang Ali He Abang Ali Kulangin ngaring dikosopo Budel Ya utawi mu'anasah Wallahi demi Allah Bil mu'ahasati Bil mu'ahasati kelawan gersah Iku asbaha Iku asbahu nyerupani Minha inimbang mu'anasah pilmu anasati kelawan ngaring hal turitu ana tang arepaken sira ila antata zayana anging yenta maes-maes sira li keduwe ingsun fi kalami ka dalem kalam sira wa atazayano lan ngaring-aring sapa ingsun laka keduwe sira fi kalami ing dalem kalam ingsun wa tagdibu wa tagdiba Wa atazayyanan lan ma'asma'isi sapa ingsun laka kedwi sira fi kalami ing dalem kalam ingsun wa takdzibalan goro sira li keduwe ingsun wa agdzibalan goro sapa ingsun laka keduwe sira ima antakum ana ta tangi ane saking ingsun wa imma an aku wa imma an aku ma lan ono kalane yen to tangi sopo engsun angka saking siro kada kaya mengkono mengkono ma ko alil futel kada kaya mengkono mengkono ma ko alil futel fil ihya ing dalam kitab ihya wa akhro jalan ngeto sopo abu nu aymin. imam abu nu nah nahwahu ing sepadane mawa ko alil hudel. fil khiliyati ing dalam kitab khiliatul awliya' mentoriki Ahmad bin Ibrahimi saking riwayat Ahmad bin Ibrahim ad dawraki hadasana cerita sopo Ibrahim ing ingsun eh hadasana cerita ing ingsun hadasana cerita ing ingsun sopo Ali bin Husaini Ali bin Husain Kala ngendika sapa Ali bin Husain Balagha temuka Fudelan ing fudel. Bagaimana kamu menemukan fudelan yang fudel? Apa Hai mayas Mayasna ora agawi saka jarir di kellawwar Bismillahirrahmanirrahim Kawang dikosopo sapa Aliya Ali Pa palakoni nuli temeka ing ingsun apa dalika mengkono-mengkono Akfala albab Pa atai tuhun duli nekani sapa ingsun ing Fudhal fakultu nuli ngucap sapa ingsun Jarir ing Jarir Faqalan nuli ngucap sapa Fudhal mayasna ora agawe sapa Jarir dikelawan ingsun Yu dhahiruk kang mertelake sapa Jarir li keduwe ingsun Mahasinakalamihi ing bagusi kalame Jarir Mahasinakalamihi ing bagusi kalame Jarir Wa udhohiru lan mertelakaken sapa sun lahu kaduwe Jarir Mahasinakalami ing bagu pira-pira baguse kalam ingsun Falaya ta sayyanu mongko orang bagus si sopo jarir li kedue ingsun wala atas zayanulan orang mais mais si sopo ingsun lahu kedue jarir iku khairun luwe bagus lahu kedue jarir walakot lakolan nyekti teman-teman tetemu sopo saiki guru ingsun Rupani al-imamu imam Abu Bakrin al-Warraqi. Rahimahullah ta'ala. Ba'dul arifina ing setengah pira-pira wong ahli makrifat marifat. Fathazakara nuli cerita. Sopos saihi. kalih Ba'dul arifin. Aisaihi. Ngobrol. ngobrol sapa saihi kalih Baul Arifin Aaihi tegese guru ingsun al-imamu Wal arifulan wong Ali ma'krifat Malian ing dalam zaman kang suwe Ay zamanan tegese mangsa wasian kang suwe mafil mukhtari lan tetep ing dalam kitab Al-mukhtar. Al malal utawi mali iku az zaman mongso atawa kang suwe. Wa min hulan setengah saking contone al mali apa qoluhu ta'ala dawae Allah taala. Wah jurni Malian wah jurne lan ninggalo sira ing, ing sun Malian ing dalam zaman kang suwe. Sumatha awanulindak wa sapa sayhi wal arif a sayhi dakasekuru ingsun wal arif lan ahli ma'rifat fi akhiri hadisihi ma ing dalem akhire critane sayhi wal arif faqalanulindika sapa sayhi guru ingsun al imam mukang dadi imam lil arifi kedue arif del arifi ke de wong alim ma'adunu ma ora nyono sapa ingsun ae ma'adunu tegese ora nyono sapa ingsun nafsi ing awak ingsun iku jalas to iku jalas tulung lungguh sapa ingsun majlisan ing gon pelungguhan huwa utawi majlis iku makaron nasi gon tetepi menungso fi buyutihim ing dalem pira-pira omainas wa mahalu istimaihim lan panggonan kumpule wa mahalu istimaihim lan panggonan kumpule nas ana temen setune ingsun lahu ketui majelis ailil majelis tegese kedue majelis iku ar iku Arja ngareppake sapa ing Sun1 e, tegese banget apane jaan or ngarep- ngarep min majelisi saking gon lungguh ing Sunha ing iki iki Jalas fakola nulingenka sapa sopo... Pakolanuleng endika lahu keduwe sayyi sapa alim sapa alarif wong ahli makrifat lakinane tetapine ingsun iku jalastu ora lungguh sapa ingsun majlisan ing majlis anak utawi ingsun lahu kudu majlis iku akhwafu bangete wedi e asatu tegese bangete wedi berarti wae iku arja banget ngarep-ngarep Sing terakhir banget te wedi, banget te khauf. Min majlisi saking majelis ingsun. Hadza yo iki-iki jelas tu. Alas tu. Alas tu alasta. Alasta ana ta ora ono siro. ya Bakrin he Ab bakar alwaok iku <coughs> iku tak mihu tetgennan iku tak midu Nejashirah iku tak midu neja Sirro etak Sidu tegeseja Sirro min babe Daroba saking babe lavafat Daroba Ila ahsani Hadisika maring bagusik cerita sirah Wa ulumi kalan pira-pira ilmu sirah Fatuhat hadisani Nuli cerita siro ing ingsun fatu hadisani nuli cerita siro ing ingsun Biha kelawan Biha kelawan Hadis wa ulum Aibul hadisi tegese kelawan hadis Ini. ila ahsani hadisi kamaring baguse hadisi ra wa ulumi kala lan pira-pira ilmu sira Fatu hadisani nuli cerita sira ing ingsun biha kelawan hadis aibul wa tegese kelawan hadis wal ulumi lan pira-pira ilmu wa <tutuhiruha> lan mertelakaken sira ing hatis baina yadai ya napa lam yad yadai lam iki lamine penggantos ya Watu zahiru halan mertela akan ing hadis wa'ulum Baina daya ing dalem antaran ngersa ngarep ing sun wa'ana hale utawi ing sun iku kazalika koyo mungkono-mungkono fatu hadisu, fatu di Fatu hadisuni Ay halik Ay halika tegese padani tingkah siro Minat tahadusi Saking Cerita-cerita Bil ulumi kelawan Piro-piro ilmu Wal idharilan lan mertela akan Biha kelawan ulum Fakot wako'a Mongko nuli tu, Mongko temen-temen tumibo Opo arya Auria Faba kanuli nangis sapa seiki guru eng sun Rupane al imamu imam Malian ing dalem zaman kang suwe E zamanan tegese ing dalem mangsa Tawilan kang suwe Suma Hushiah Suma nuli semaput Sapa alaihi sayhi fakana nuli ana sapa sehi guru ingsun Pak dadzalika ing dalem sause mengkono-mengkono buka Pak bukai Bada dalikal bukai ing dalem sawise mengkono-mengkono nangis iku yatama salu iku yatama salu nembangake sapa saehi iku yatama salu nembangake sapa saehi ayun situ tegese nembangake sapa saehi tikroron kelawan bola bali Bihadal abyati kelawan ikilah piro-pirobet. Wahya utawi abyat. Iku ya wailata. Ya wailata. Duh kerusaan. Aihala kanak duh kerusaan ingsun. Aihala halakana tegese kerusaan ingsun. Wahwa utawi wailata. I kumas darun masdar. la fi la kang ora ana fiil iku maujud lahu keduwe wailata min lafdhihi saking lafate wailata bal min maknahu balik saking maknane wailata wa utawi makna iku halakun maknane rusak IKU HALAKUN MAKNONI RUSAK MIN MUA FAKIN Pak, terus kof ngoten nggih. Heeh, bener mau kifit. Lek enten usah teng mriki min mau min mau kifin. Kof riyen terus Pak. Enten sing niku, lindune sing kof riyen, Pak. Kalau kok cocok sing kafrien terus Pak. Sing sing muwafakin niku sing muwafakin niku digantos mauqifin. No. Terus kafrien terus Pak. Sing leres sing mauqifin.

saking pira-pira nggon kandhek min muwuki kifin saking pira-pira nggon kandhek mabihi ora ana hmm. min muaqofin sih min muaqofin saking gon kandhek mabihi ora ana bihi kelawan mauquf aela isa tegese ora ana apa mauquf laisa tegese ora ana apa dalikal mau kufu mengkono mengkono nggon kandhek iku akhofu luweh wedi min ayak saking yen adil sapa al hakimu hakim ay asyada tegese banget wa aksarolan lan luweh akeh apane khaufan wedine an adlihi saking adile hakim ubarizu ngedengaken sapa ingsun Allah Inggusya Allah ai azharu tegese ngedengaken mertelaaken sapa ingsun ilahi maring Allah taala bi isyanihi kelawan durakani Allah Walhalu utawi tingkah iku annahu teman satunya kelakuan iku laisa ora Ikuli iku kedue ingsun min dunihi Allah Alghori ta kase Allah taala, Irrahimun Zat Kang welas. Ya Rabbhi, Duh pangeran. As'alu nyuwun sapa ingsun ka ing tuan afwan ing pangapura Mingka saking tuan. Min mudhnibin saking dosa. Min bin saking tumpa-tumpane dosa. I, is, eh, ismu ismu fa'ilin iku dadi isim fa'il. Al-murtakibiz dzambi tegese tumpa-tumpane dosa. Asrafa. Sin sin. Sin nalit sing ngandap sing nageng damel sin mawon Kato, sing inggil asrofa Pak sing ak, ageng niku maknane mulya Lek ageng sarofa niku maknane mulio. Asrafah niku nglui apa israh nglui wates Asrafah nglui wates apa mudhnib Asrafah nglui wates apa mudhnib fi lumadhin fiil madi asrafakan ngluwi wates apa mudhnib fi'lmatin iku fi'il madi sifatu mudhnibin kang dadi sifate lafadz mudhnib afwan ing pangapura mingga saking tuan an mudhnibin saking tumpa-tumpane dosa asrafakan kang luwi wates apa mudhnib fi'l mudin iku fi'il madi sifatu mudhnibin kang dadi sifatilafat lafadz mudhnib ai jawaza tekesing liwati Opo mudhnib al hadda ing pelanggaran ila anahu anging temen setuhune mudnib <tuh> <tuh> al mudnip apa Mudnipin, tegese wong kang lakoni dosa ila anahu angin temen setuhune mudnib ay lakinahu tegese tetapi ini mudnib iku nadimun kang getun alan ala dhunubi ing atase dosa yakulu ngucap sapa mudnib filaili ing dalem wengi idzaama daja idzaama daja ing dalem nalikane peteng wama utawima iku zaidatun tambahan wa daja utawi lafadz daja iku min babi sama saking bape lafadz sama ai idza adlama taksih ing dalem nalikane peteng apa alailu wengi ahan Duh nelongso ingsun Ahan duh nelongso ingsun bil mati kelawan macamat ma'atan winil ha'i sartane tan winih ha' iku kalimatut tahsirin kalimat nelongso wa tawaj wa ja'in lan ngersulo Ka kaya katerangan soroha kang mertekenbihhi kelawanmah sopo alhariru Hai seharir pimakomatihi ing dalam kitabmakome maomatik Harir Hai liambi kewe dussa Satara kang nutupi sopo al-alimu sopo al-alimu zat kang ni sapa al alimu gusti Allah zat kang ni subhanahu halimu wa suci ni Allah wa ta'ala lan mahlur sapa Allah fahadha mongko utawi iki iki fahadhal halu mongko utawi iki iki tingkah Al mad Almad Qutu kang dan tutur iku Halu ahli Zuhati tingkae ahli topo dunyo iku Halu ahli Zuhati tingkae ahli wong kang topotunya war Riadatu lan Ridho Hai air Riada nasi tegesik Ri awa-awaan wa tadrili halan ngina akene nafsi wa tadhibil akhlaki lan bersihakene akhlak fi mulaqatihim ing dalem tetemune zuhad ailiqa ibadihim tegese tetemune sebagian zuhad bakton ing sebagian kang ma'anahum sartane temen setune zuhad iku a'rafu luweh weruh bima kelawan perkara yanfa'uhum kang ma'anfa'ati apa ma ing zuhad fi dunya ing dalem dunyo wal akhirati lan akhirat jadi wingi-wingi niku cara sing dibahas niku mulane cara bahasane ngobrol-tok ngobroltok dados masalah ya. memang sing dicetakne sing diterrangne niku tindak lampai ahli zuhud tindak lampai ahli Riyadadoh jadi cara sing diomongne sing dilakoni iniku ya ngati-ngati tenanan. Corong lampai perkara itu bener-bener buat tenetan faidai nge, buat tenan. Daripada ngelakoni perkara kok gak faidah, mending aku toponing omah. Iku memang coro bahasane sanes bahasane tiang awam. Ya memang repot cara tiang awam hamil terus piye ki nyambut gawe ini piye ngerti niki gak tapi gak damel di dewi ngertos bahwa gak enten tiang sing modeling ngerti niku memang cara gusti allah niku dadet nih menungso gitu kasih macem-macem lah piamba corong ngertos niku cara pun ningali nopo sing pun terang nih nge sageto melu tapi lek sekirane melu ngeh. minimal awal jiwa ngertos ceritane Sing akhirnya kesababan berkait cerita sing di nih niku. Di tabarukan orang merung lakoni tapi melu mo co cerita nih ganjarane oleh podo. Coro Arab ngelakoni nguzilah kok ya repot men. Oke okay, kan akhirnya kesimpulannya ini ku tiangnya tengkale, ancen tiang sing ancen kutung kudu uzlah, enten tiang sing uzlah niku malah duso. Oke okay, kesimpulannya itu beriku. Tapi mulanya sing awal-awal tapi memang ngoten niku cara kitab tasawuf diterang sing diterangne sing apa dhisik. Sing abot-abot diterangne mungkin baru mungkin akhir-akhir terangannya ya, cerita -cerita ini sing Ya, cara ceritanya rada jerun ini kan nonton Ya, macam lek apa? Lek ningali ceritane para wali kan ngoten niku. Mulane nopo to kok sareane para wali kok ning dhuwur gunung. Kathah-kathahe sareane para wali niku teng dhuwur gunung. Nah, enten wali sing sareane teng tengah kuto terus enten wali sing tugas e dados kiai bagian ngaji enten wali sing tugas namung riado terus sing wali sing dados kiai kan gak sunan ampel mulane sariannya teng kuto tapi sebagiannya uzlah kata Sunan Muria dengan manggini teng gunung malah Sunan Giri tugasnya piyambak piyambak oke mulane tergantung kondisi ini kondisi ini tugasnya nopo masalah mungkin ya oleh dadi dadi kiai kabeh dadi ulama kabeh nggak sing bagian ngerkso sinten emang tugasnya di piambak piambak pakai fa mongko halekoyo opo faqai famangka iku hale kaya apa ahli ahli ruhbati utawi tingkae ahli demen fitunya ing dalem dunyo fitunya ing dalem dunyo wal batalati nganggur bi bai kelawan fathai ba eta tegese nganggur wal ihmalilan tegese nganggur anil ibadati saking ibadah lirbihim keduwe pangerane ahlur ruhbah nane sing bahaya niku nopo boten tiang boten gadah tiang tiyang boten gadah aja boten gadah yang paling bahaya niku itu tiang nganggur paling bahaya-bahaya ini, niku tiang nganggur maksudnya, jika nganggur, dan nganggur-nggur kerja yang betul, ngibadah ibadah yang betul ini bahaya-bahaya ini, itu tiang masalahnya, like, kata keterangan yang ada orang yang nganggur, mesti pikirane gak jelas Lalu nganggur pingin suki, ya repot Nganggur pingin dadus tiang alim, ya repot Cara tiang saat ini nganggur terus buka HP, buka slot nge Eh, sis Eh, nah itu nih nganggur Nah, ini gue sing Bahaya-bahaya nih tiang, sing ngonton niku Nane cek mending mendingi nyambut kawin tak cek mending mendingi ngoteniku daripada datus tiang nganggur. Bal kaifa balik hale koyo opo opo halu ahli sari tingkai ahli allah wal juhalatilan budu ala kang <tuh> Humkang utawi ahlusar wal juhalah iku kalan ami kaya rajabaya. Ya kuluna kang padha mangan sapa ahlusar wal juhalah alwanat taami ing pira-pira warnane panganan. Wayatakala monalan guneman sapa ahlusar wal juhalah alwanal kalami ing pira-pira warnane kalam. aladzina aladzikang la yan la ya'nihim kang ora maedhai apa kalam ing ahlusar fi ukrahum ing dhalem akhirate ahlusar ulaika utawi samudayane mengkono-mengkono ahlusar iku sararu khalqillah Allah-allane makhluke Gusti Allah, Allah Ta'ala halim luhur sapa Allah Iklam merwasiro Ay arsaduka tegese nuduhaken, sapa ingsun ing siro ka. arsaduka Ay arsaduka arsa tegese nuduhakan ing siro sapa Allah Gusti Allah Ay arsadu kare tegesi muga-muga nuduhakan ing sira sapa Allah Gusti Allah. Anna hadza zama hadza zamana temen setuhune ikilah mongso yakni ngarepaken sapa ke musonep zaman al musanifi ing zamane ke musonep iku kot asbaha teman-teman mekenani apa zaman oro tegese dadi Aoro tegese dadi Apa zaman Hai iku vivasidin ing dalam kerusan adimin kang gede li Adammi ing kia ahlihi karenana ora anane manute ahlini zaman nil Hakti gedhewe perkara kang Hakti wa'ik rodihim lan mengune wa'ik rodihim lan mengune ahlihi anit to'ati saking to'at wa inha wa in himakihim wa in himakihim lan kasem seme ahli wis ing dalem pira-pira sahwat kepinginan palazati lan pira-pira kaenaan wa asbahalan mkenani sapa anasu menungso iku fidurrin ing dalem bahaya kasirin kang akeh fa innahum mungko temen setune nas tegese menungso ai annasa ai aksarar aksarahum tegese ake akeh-akeh nas iku yasghilunaka padha nungkulaken sapa nas ing sira an ibadatulahi saking ibadahae Allah taala balkot yamnaunaka bali temen bali terkadang nyegah Soponas ing siro Anha saking ibadah Roksan kelawan babar belas Hatta layakadu Hatta layaka Hatta layaka layakadu Sehingga ora parek Ay layak rubu tegese ora parek iku ya suluh hasil laka kedua ro minha saking ibadah hata layak adu sehingga ora parek opo kelakuan Ay layak rubu tegese ora parek Iku suluh hasil laka kedua siro minha saking ibadah Apa sae un suwiji-wiji sumaya sidhun anu ling rusakaken sapa nas alaika ing atase si sira ma ing perkara hasil kang hasil opoma laka ke dhewe sira nyatane minal ibadati bayani minal ibadati nyatane saking ibadah kata layak kudu ora parek apa kelakuan iku yaslamu slamet laka keduwe sira minha saking ibadah apa saun suwi-wiji ala palazimata mongko, wa, mongko wajib ing sira ai wajabat tegese wajib ala kae ngadase sira apa al uzlatu uzlah wa tafridulan dewe aninasi saking menungso li anna fil uzlati krana temen seduhune iku tetep ing dalem uzlah Opo anna Anna jata li anna fil uzlati krona temen setuhni tetep ing dalam uzlah Anna jata ono selamat. minal fitani saking pira-pira fitnah wal lan pira-pira para poro batu porobatu wamin sarin nasi lan saking alane menungso wamin musyahadati sakolai lan saking nekseni bot-botani ibadah wasalamata lan slamet mintomae nasi saking ngarep-ngarepe menungso fika ing dalem siro wa mintomae kalan saking ngarep-ngarepe siro pinasi ing dalem menungso mlane kan kula nate crito salah setunggal sing kula eh, apa ceritane kan gurune Syekh Abu Hasan Asadili. Dados Syekh Abu Hasan Asadili niku dados wali kutub keranten gantosi gurune. Gurune Syekh Abu Hasan Asadili namine kan Syekh Abdi Salam bin Masis Enten sing dawuh Bin Masis, enten sing dawuh Bin Basis. Iku nggih ngoten. Sareane teng pucuke gunung. Sareane teng pucuke gunung. Wali kutub nih, Cara wali kutub nggih lek kelas lek sing biasa piye Mbak Mireng kan siap Abdul Qadir. Si Abdul Qadir kan bagian etan, niki sing bagian kilen. Terus guru ini Syekh Hasan Asadili. Ini ku tenginggil gunung, tek gunungnya, nopo gunung watu, gunung watu. Sampai ceritane kan ketun malah saya Abdul Salam bin Masis ini ku malah keton sakit ditemukne Syekh Hasan Asadi tapi aja wis dadi takdiri kok iso sampai ketemu padahal aku sendiri ndelik alhamdulillah kalau cerita soalnya nate pun nate teng sareane Syekh Abdus Salam bin Masyid siniku. Memang kula bukti bener -bener ini, bener-bener benar ini gunung. Cara ajeng tengsarian ini ku ajeng ziaroh. Numpak kendaraan ini ku is jan, pun tebih dan ini mubeng-mubeng seru koso, dari zaman saat ini, zaman Biyen Mane gadah murid nggih namung setunggal tok. Syekh Abu Hasan Asadili. Iku jan cara tiyang sing napa ceritane wong sing uslae tenanan. Tapi nggih kelas ini niku wali kutub wis ahli zuhad nggih. Badhe kersane ngertos juga nggih enten tiang sing lakoni ngoten niku. Tapi lek memang boten kuat nggih repot. Carane pon pun ngoten niku ya kudu kuat tenanan. Soale kuncine tiang ngoten niku boten angsal toma. Sing paling penting niku gak oleh toma. Gak oleh toma kar teko menungso. Lek sampai tomak neng menungsa, wis bar uzlain. Semending nyambut gawe mawon daripada malah repot. Tapi nggih lek critane wali nggih macam-macam bentuk e. Ngenten sing wali Imam Junet niku tetap nyambut damel. Tapi nyambut damel e pokok cukup damel ma'am sedinten nggih pun. tapi lek kaya ni apa ngusilah tapi tasik sih karap sih ngarap ngarap menung sohais. mending nyambut hamil. Fa'in koto ah memang ideal ini ngoten tiang niku wis menengai ini ngomah wis ngibadah sing tenanan ora usah nyawang kiwa tengen ora usah ngarep-ngarep wong teko tapi nggih pripun tetep jenenge nepsu keterak weteng luwe nggih repot meneh nggak ada anak bojo alah nenek tapi janjane kenapa? Lek cara kalau guru lah yang tentu. Tiang sugih ini kan lek cara bahasa Arab ya kan musir, musir niku ku lek cara di kan muser, pokok gelem muser nih buh sing muser awae, buh sing muser tasbe, sing repot gini ku wow, sing kak muser awak, yuk kak muser tasbe, senganggur tok uripe, HP anda ngi repot nih, gini. coro sekedar damel tombol leren gih, asik wajar, tapi lek like, belas nih, mana sing sing garai rusak dunjo kan gitu yang nganggur. fa in qata'a fa inna ing kita atomae mongko temen setuhune fa inna ing kita ato amika. mongko temen setuhune Megote ngarep-ngarepe menungso fa inna ing kita aminasi Monggo temen setune megot ing ngarep-ngarepe manungsa angkasane saking sira. piha saking eh fihi iku fihi tetep ing dalem ing kita apa fawaidun pira-pira faedah. Fa inna ridha an-nas monggo temen setune ridane manungsa iku ghoyatun. Kok tidak terhingga. Latudroku ora bisa ditemu apa hoyah. Fastighalul mura'i, mongko utawi ketungkule wong kang pamer. Biislahi nafsih kelawan bagusé awak dhewe ne mura'i iku aula luwih utama. Wa in qata'a Fa in inna ing kita ato amikalan teman setune megot ngarep-ngarep sirang an humsa nas. Fihi tetep ing dalem ing kita apa faidhatun faidah tun kang agung. Fa inna man mongko temen setune wong Nazara kang Nazara kang ningali sopeman man ila zhurati dunya maring kebiyare dunya wazinati halan papaiseh dunya ikutuhar ikutuhariku ikutaharraka ikutaharraka ngobahaken apa khirsuhu lubone man wan bi'as wan bi'asi wan ba'asa wan basa lan dadi tangi bikuatil khirsi kelawan quatil lubo apa tamauhu pingine man wa mahma itazala langkapan-kapan uzlah sapa wong ya lam yusahid mongko ora mirsani sapa wong wa idza lam yusahid lan ing dalem nalikane ora mirsani sapa wong lam yastahi mongko ora kepingin sapa wong walam yat mak lan ora ngarep ngarep sopo wong gampang aja coro pengen ngelakoni bukti ini ngeteniki li, terutama lek tiang singgadah nopo media sosial nih nopo Instagram, Facebook, nopo niku kan sing gara-gara tiang pingin kan ngoten niku gara buka Instagram buka Facebook buka medsos ningali kancane atau ningali sinten Kalang bini kok api men omai oh kok api men akhirnya malah pengen pengen malah ngarep-ngarep mending lek pengen enten arto nih lek enten arto nih repot guys coro tiang kak dua medsos nih guys malah tenang tapi nggak enten soalnya medsos nih kecuali medsos nih gue tamel nyambut tamel gampang-gampang tau lek wa kan ngotot apa story gampang-gampang ningali story

Afad tau awal faedah ing kaul Wallahu afad tau faedah Muhammad Nawawi Al-Jawi Syekh Muhammad Nawawi Al-Jawi walazimat kalana tetepana sira aidon halemal walazimat kalana tetepana ing sira aidon halemalih opo al, al isttingadatu nywun kebaraoksa billahhi kelawanwalazimat kaan wajib ing siro Aun Hal malih Al isting ahu nyun kebaraoksa billahi kelawan Allah menyusarita zamane saking ne kelah zaman wa ahli lan aline zaman kolang ngendi ko sapapa bakdul Muhaki setengah wong kangg ahlinya taken ta sak dalili Wa mimta do ifil isti'adzah setengah saking pira-pira lembuti nyun keberekso Anahu temen setuhune kelakuan iku iqrarum iku iqrarun ngakoni minal abdi saking kawula bil adzi kelawan apes wa filan tegese apes wa tirafun nan ngakoni minhu saking abdi bi kudratil bari kelawan kuasane zat kang dadhakeken bi kudratil bari kelawan kuasane Gusti Allah zat kang dadhakeken azhamu mulya wa jalalan maha agung wa anahu lantemen setune bari iku alghaniy zat kang sugih alqadir tur zat kang kuwasa ala dafi jamiid dhor radi ing atase nolak sakabehane ala ta'fi jami'il mudirati ing nolak sakabehane pira-pira perkara kang bahaya wal lan ponco baya wallahu uta Allah taala halim wa lur supa Allah iku al-hafiz zat kang ngreksa aulia ahu ing pira-pira kekasih Allah anikti hamil ma'asi saking nglakoni piro pira maksiat, wa kepleset, bifat kelawan kenugrani Allah, wa rahmatilan rahmati Allah fa ingkilah wa wa ala uzlah wa